Walah wis sore kat mau kok menceti HP, wae ora ndek kerjane liyane apa kok piye sih jane? Wong ngerti wis sore gombalan seirang-irang kaya ngene ya. Boro-boro gelem ngetas nih. Eman karo HP-ne nyalahne. Walah ngono ya isik panggah. Obah wae ora. Ya Allah, apa ya warak to Kak? Kak lek mau dolanan HP iki. Jane ya ora warak lho, lah apa jane? Lah ngono kok ya nucati HP wae, ora kesel jane. Pas mau ku hopah HP, ora warak ora nyekli HP. Wong wedok eneng guru bengak-bengok wae. Mak bengok wae, dolanan HP kok ora oleh lho. Wah, ngerti wong lagi bingung sayuran. Alah sayurnya kodong butin wae, kat mau kok nyekli HP, dolanan HP wae. Ora mikir butuhan apa-apa saiki muda. Ungkat mau pra loro mripate yo ambek dolanan HP iki. Wong aku lek sedelo nyekel HP ngono kae we. Mripat sepet kae kok heran setengah hari kur nyekeli HP wae. Wis lah. Walah disarke kodong putin wae iki. Lah mbok ngono lho ngetek-ngetek kono lho. Kat mau kok kur jagung wae nang kene kok ora ya kesel ki ani. Lah kok malah pindah nang kono ki piye to karepmu ki Kak? Ya ora apa-apa guru pindah nang ngono keju. Kok kowe iki dikon tani, dikon megawe kok malah pindah rono nyekeli HP meneh. Ora mikir apa jane? Apa-apa larang, minyak larang, beras muda kaya ngene iki. Sayuran ya ora duwe. Sayur ki godhong butin wae. Boro-boro kowe iki mikir Kak. Wis gendang tangi kono lho, gendang megawe-megawe kono. Tangi ora? Wis gendang megawe kono lho. Ya. Bukat mau kok kaya ngono wae bleger nganti arek delok nih.